They say, oh my God, I see the way you shine. See my Oleh, Pak. Aku atur bakso borak, Pak. Kenapa sampean atur bakso borak? Kanggo tuku skincare pacarku, Pak. Nek ora tak tukokno aku dikutuk. Kapan sampean atur bakso borak? Ket mau, Pak. Neng ndi wae sampean atur bakso borak? Neng ndi wae, Pak. Kenapa milih borak? Tokak takok ae, Pak, koyo apa profesi sampean selain atur bakso borak? Yen wayang wengi nyolong telo ning tangga, Pak. Karo biasane nyolong pitike tanggane. Suwene oleh telo piro sampean? Jam 7 sampai jam 12 oleh 1 hektar, Pak. Nganggep pitik piro suwene? Ana pitik 12 sak kandange, tak.